Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi hadana ila dinihil qawim wa bayyana lana ila siratil mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq al-khatami lima sabaq nasirul haqqi bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala menawi sampun kepingin kalian perkara niku gampang. Napa malih menawi babakan maringi rezeki niku gampang. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Kerja panggah hai melarang. Nggih napa mboten? Lho enten mboten niku. Dasan enten tiyang niku tasik cilik umur 5 tahun keceblokan watu lho untuk duit 1 miliar. Iling mboten jenengan kalian ponari. Niku kabeh termasuk takdir saking Gusti Allah. Enten malih kiai mboten mungkin kok nyebar promosi niku mboten mungkin. Mosok kula nyebar promosi ting tam, kula diundang nggih mangke. Mboten mungkin. Utawi sinten sing biasane teng mriki? Ustaz Nawawi. Mboten mungkin kok maringi selembaran ngoten niku. Kena apa kok diundang ting tam? Nggih soalé takdire Gusti Allah. Sing mondok kawe cilik sampai tuwek. Metu saking pondok yo pinter yo alim masalah agama. Lha ngoten niku lho kalah kalian artis. Dewi ini artis gak pernah mondok. Dedek niki ngambil jubah pun didapuk iya. Nggih ta mboten? Niki kabeh termasuk takdire Gusti Allah. Mulane awake dhewe niku menawi sampun semerap ngeten niki, ini perlu saya utarakan. Artinya bagaimana bahwa di dalam hati kita harus ada keyakinan bahwa masalah rizki, masalah mati ajal, masalah nopo malih jodoh niku sampun ditakdirkan Gusti Allah. Hadirin a'azana wa a'azakumullah. Mulane awake dhewe niku mbuh ditakdirne sugih ta ditakdirne melarat. Niku mboten usah dipikir. Perintah Gusti Allah mboten mikir takdir, tapi disuruh bekerja sesuai makomnya. Lek makom isih belajar
berarti ya dikongkon sinau. Pun ngoten mawon. Masalah hasil akhir niku pikir kene. Kerja wajib tapi sugih melarat sakarepe Gusti Allah. Belajar ya wajib. Tapi engko ranking sekelas ta mboten nggih sakersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi ya apa sing jenenge urip niku modale nggih panggah duit. Mulane awake dhewe niku sinten sing mboten butuh duit dugi karyawan mriki? Ayo, angkat tangan sing mboten butuh duit. Sekumbal mugi, kamu kabeh mesti butuh duit. Enten sing kerjane ikhlas ngoten. Engko tak omongne teng Abah Hayat. Pun mboten usah dikai gaji. Dapuan ikhlas akhirnya ngelalekno duit niku penting. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja kok dikinten niku miskin, fakir. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku individu yang sangat ahli berkompeten di bidangnya. Buktinya nopo? Rasulullah akhirnya dilirik kalian Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah duwe bisnis niku pakaian dan pernak-perniknya yang mengelola adalah pemuda dari Quraisy. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho tenan akhirnya perusahaan Sayyidah Khadijah melesat dengan cepat sekali karena kejeniusan seorang individu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi Muhammad dipek tujuh kalian Sayyidah Khadijah. Lah Sayyidah Khadijah niku masya Allah bondo niku sak pinten-pinten niku. Minimal niku min anfil ibil, lebih dari 1000 unta. Lah sak unta itu pinten sakniki regane cobi. Sepenakane ngomong pinten unta? 35 juta yang paling murah. Kalau dikurskan coba dikalikan sendiri. Itu 1000 unta cuma di daerah Makkah. Belum sing ning Madinah, durung sing ning Irak. Wis pirangane 100 miliar bondone Sayyidah Khadijah. Mulane gak mungkin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku mis duwite niku turah. Napa moleh jenengan angkat tahta. Sinten sing ngomong Rasulullah mboten gadah tahta? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku terlahir saking Bani Quraisy. Abai Rasulullah niku Sayyid Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Husain bin Ka'ab bin Murrah bin Kilab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr. Lah Fihr niki pinter golek duit niku pinter. Bahasa Arab duit niku Qursyun. Akhirnya enten ayat Quraisyun li ila fi Quraisy. Dadi wong sugih niku. Quraisy niku artinya saking duit receh, tapi saking emas. Mboten duit 500-an Indonesia mboten. Lek duit saking kertas niku bahasa Arabnya fulus. Itu wong Indonesia niku lah lek ora enek fulus mampus. Bahkan paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinten? Abi Thalib kalian kakeknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdul Muthalib niku pemimpin diplomat paling agung di Jazirah Arab.
Mulane Rasulullah pas menyebarkan dakwah gak enek sing wani nantang kejaba saking Quraisy sendiri. Sinten? Abu Jahal, adike bapake piyambak. Hanya itu yang berani. Semua kabilah, semua partai yang lain itu tunduk di bawah komando Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane sing paling wani kalian Rasulullah nggih saking pribadi keluargane piyambak. Sinten? Pak Li Abu Jahal. Nah mulane niki lho. Wong lek badhe dakwah napa maneh ing agama niku mboten saged lepas saking 3 perkara. Yang pertama ilmu, yang kedua itu uang, yang ketiga tahta. Karena ini semuanya pernah dimiliki oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tanpa ilmu yang berkompeten, gak mungkin Nabi Muhammad dilirik kalian Sayyidah Khadijah. Tanpa bantuan Sayyidah Khadijah pun Rasulullah mungkin cukup kesulitan dalam menyampaikan dakwah. Tapi ya opo, pas Rasulullah itu bergantung sekali dengan istrinya, bergantung karo Pak Li sing duwe tahta, ditinggal mati. Akhirnya terkenal ada namanya tahun Yaumul Husni, hari dimana penuh kesedihan. Bingung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. 40 tahun ing Mekah yo ana partai sing paling kuat, yo ana duit sugih. Ngoten niku yang ikut Islam belum sampai ratusan. Bingung Rasulullah. Nah akhirnya ditinggal mati Sayyidah Khadijah. Piye ekonomine? Ditinggal wafat pamannya. Bagaimana partai yang membackup Rasulullah? Bingung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya temurun malaikat Jibril. Muhammad, gak usah ragu, gak usah gentar. Allah Subhanahu Wa Taala memanggilmu. Akhirnya diblekrek nih dodone Nabi Muhammad. Diresi saking perkara-perkara sing Allah, perkara-perkara yang buruk najis dibersihkan dan diantarkanlah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampai kepada Sidratul Muntaha. Ini kita kenal kalian cerita Isra Mi'raj. Akhirnya Rasulullah mundur saking Sidratul Muntaha hanya berbekal satu, ridhone Allah Subhanahu Wa Taala. Jenengan bayangkan, gak ono 20 tahun Mekah, Madinah, Irak, Syam, Syria kabeh Islam. Padahal pas wayahe enek Khadijah kalian Abi Thalib babar belas gak ono sing akeh mlebu Islam. Kene opo Islame sakwise saking Sidratul Muntaha? Ini menunjukkan bahwa yang namanya spirit zahir itu penting, tapi belum tentu membangun spirit batiniyah. Lah kuncine wong ayem tentrem mboten saking duit, tapi saking resike resike. Lah niki sing sampun diajarkan kalian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane nggih aja kok teh ngomong zuhud terus aku tak urip fakir, aku tak urip miskin. Lho niku gombal iki ya ngoten niku. Awake dhewe niku uripe teng dunya berarti ya kudu golek bondo. Buktine pundi? Teng salat Jumat. Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lek wis mari salate aja meneng. Dikengken intasyir. Napa intasyir? Kerja sak mampune sak ahline.
Ahline ekonomi yo nek ekonomi. Ahline arsitek yo insinyur. Ahline kesehatan yo nek dokter. Loh, tapi perintah Gusti Allah duduk golek duit tok lek dados tiyang iman. Napa? Wa batalu min fadlillah, golek rezeki sing ana fadilah. Nah, kebanyakan awake dhewe niku namung pikiran niku jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu alaihi wasallam. Menawi bangun saking tidur, mboten nyetar radio mboten, nyetar lagu mboten. Sing dipikir napa Rasulullah, tang itu bangun dari tidur beliau itu apa? Membaca doa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Niki donga sing gak pernah dilalekno kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hampir tidak pernah terlena Rasul dari doa ini. Padahal beliau niku nggih termasuk makhluk sing paling sae, pemimpin dari semua para nabi. Tapi ya apa sik panggah urun donga. Napa sing menjadi poin dari doa itu? Coba diingat-ingat. Allahumma inna as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nyuwun pertama kali duduk kerjaan, duduk bondo, tapi doa yang pertama kali dilafadzkan langsung ilman nafi'an. Baru sak sampune niku rizqan thayyiban. Mulane awake dhewe niku nggih perhatikan niku doa. Bagaimana pentingnya ilmu sing manfaat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi Muhammad niku sudah mengingatkan kita jauh-jauh hari di dalam organ kita niki ada organ yang sangat vital. Idza saruha jasadu kullu wa idza fasada jasadu kullu. Le organ niku mau api kabeh sahabat. Tapi lek sampai organ itu buruk kabeh sak awak-awak itu. Ala wahyaqol. Mulane ati niku nggih penting datang organ. Mufassir sebagian niku enten sing mengartikan jantung. Mulane tiang orang itu sekaya apapun, sepinter apapun, kena serangan jantung, wis mati. Gak peduli direktur, gak peduli komisaris, pokok kenaan serangan jantung mati. Nah mulanya awak dhewe niku nggih menawi bangun dari tidur ayo dipikir, sing dipikir niku napa? Nyuwun ilmu sing manfaat. Penting niku. Lah awake dhewe niku tangi turu sing dipikir napa? Sinten sing mikir boten duwe ayo. Munafik sing ngomong boten mikir duit. Isuk mikir duit. Awan golek duit. Arepe turu ngitung duit. Duit. Mulane anake senengane njaluk duit. Soale bapake tukange duit. Mulane sing saged ngobati ati niku mau napa? Ilmu sing manfaat. Napa ilmu manfaat itu? Ilmu yang bisa mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ilmu manfaat niku mboten namung agama. Napa mawon? Ilmu matematika, ilmu geografi,
ilmu IPA, IPS, pokok iso marepno menyang Allah niku ilmu manfaat. Hadirin a'azana wa a'azakumullah. Niki perlu saya utarakan. Soalnya nopo? Ilmu di Indonesia niku kuat. Zamane kula mondok niku nggih. Guru kula niku gadah ilmu dipecok niku mboten tetes. Arit niku tugel malah. Sing tugel malah arit. Jajan jenengan mecok awak, sing tugel apa nih? Lah akhirnya ngoten niku kula tangklep. Yai nopo kok saged tegas awake dipecok. Ya ora mumpat pecoke. Kira niku ana malaikat ning awake. Lho cek kuwate ana malaikat dikongkon-kongkon. Lah akhire niku nggih lek awake dhewe sampai belajar ilmu ngeten iki kok sampai menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa taala niku berarti belum tentu jaminan itu ilmu sing manfaat. Enten malih ilmu filsafat. Ilmu filsafat itu mencari kebenaran sing hakiki. Niku menarik Imam Ghazali, nggih. Mboten napa-napa belajar ilmu manfaat. Napa ilmu filsafat. Tapi syaratnya akidah kudu madhep, kudu mantep. Ilmu akidah kalian ilmu fikih. Soalnya kula pernah teng Universitas Trisakti. Niku kebanyakan non muslim di sana. Dan ada juga dosen yang dari muslim, tapi sayangnya gak sholat. Kalau tangklet dalile nopo? Wa aqimis sholata lidzikri. Sholat iki sing penting iling menyang sinten? Gusti Allah. Nggih ta mboten? Sinten sing ngomong nggih? Jenengan sholat itu sing diling-iling napa? Gusti Allah tajalukane. Mulane wong ahli filsafat niku sing digoleki substansinya. Akhirnya ngelalekne fikih, ngelalekno akidah. Lah akhirnya kula mikir-mikir, wong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja niku nggih yadhkurullaha katsiran ala kulli hayatihi. Nabi Muhammad niku saumur-umur niku mboten pernah lali saking Gusti Allah. Zikir terus. Tapi ya apa yo panggah so. Oh berarti lek sampai belajar ilmu filsafat melalaikan kewajiban yang lainnya itu belum tentu manfaat. Mulane enten ing dalam kitab Talbisul Iblis enten waliyullah Hadratus Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku nate tengah-tengah antara mimpi kalian boten. Seperti itu Syekh Abdul Qadir seperti dikelilingi oleh an-nur, cahaya. Akhirnya enten suara tanpa rupa, ya Abdul Qadir, ya Abdul Qadir. Dijawab kalian Syekh Abdul Qadir, labbaik. Lah ngoten niku suara tanpa rupa itu mengatakan inni asqattus sholata anni. Abdul Qadir, kamu sudah mencapai makom waliyullah, wis ora usah sholat. Akhirnya Syekh Abdul Qadir menjawab, anta iblis. Awakmu kuwi iblis. Kabeh iblis. Lho kok jenengan semerep kula? Soale Allah menciptakan kita diperintah sholat, gak mungkin wong sing merintah kuwi ngelarang. Mulane Masya Allah, saya itu punya teman yang mondok di Lirboyo, yang kuliah pas KKN, goro-goro kenaan ilmu kejawen, akhirnya naudzubillah gak sholat. Padahal yang pondok ini ku yo alim, masalah agama yo pinter, tapi kena opo? Kenaan ilmu sing boten jelas kok akhirnya gak gelem sholat.
ditakoni awakmu apa gak wedi karo Gusti Allah. Lho aku ki Gusti Allah, tambah bingung ngoten niku. Tambah bingung. Lho enten ngoten niku. Tiyane tasih nembe lulus. Mulane ati-ati kalian sing jenenge ilmu. Wong lek kesasar saking kantor ngeten iki nggih, masalah dunya. Tasih saged wangsul. Pokok enek bensine. Tapi lek pun masalah agama, lek sampai kesasar mati yo tambah mulane lek masalah nopo agama niku awake dhewe apa maneh sing sifate tasih kaya gelas kaya ngenten iki. Gelas niku nderek banyu sing diisi. Lek isine banyu putih yo putih, lek isine teh yo warnane kaya teh. Dan iki lho. Ya sami kaya ilmu. Lek akidah derek kuat, fikih derek kuat, kok jajal ilmu sing aneh-aneh, na'udzubillah, seperti itu yang bisa menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane niki pentinge jaga ati niku dateng mriku. Hadirin a'azzana wa a'azzakumullah, niki sing disebut asmane penyakit syubhat. Mbuh kuwi halal, mbuh kuwi haram, gak ana kejelasan. Nggih sami kaya kancane awake dhewe ing beda negara. Napa niku? Sing senengane ngebom, peh nyapa-nyapa, peh wong kafir dipaten. Soale pas maca surat Muhammad enten kata-kata fa idza laqaitumul ladina kafaru fador burriko. Lek ketemu karo wong kafir ceklek ndas. Kalau ketemu dengan orang kafir tebas lehernya. Ya akhirnya carane ngono. Lek ketemu wong Kristen langsung di ini salah penafsiran. Ternyata niki ayat turun ketika Nabi niku waktune perang. Jenenge wong perang lek adem-adepan ya kudu adem-adepan pedang. Gak mungkin mosok wong perang terus senyum-senyum assalamualaikum dipateni dhisik karo kancane. Nah mulane awake dhewe niku menawi belajar saking Quran ojo langsung didamel piyambak. Tangklet sing luwih paham. Niki damel waktune pundi, niki damel waktune pun. Nah niki lho. Maka kunci solusi dari penyakit syubhat itu adalah ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat niku ilmu sing dipelajari menambah kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mulane penyakit syubhat niku sangat rawan sekali. Tapi nggih enten penyakit sing gare berbahaya lebih daripada nopo? Penyakit syahwat. Apa maneh nggih, syahwat sing paling utama niku syahwatu minan nisa, syahwat saking tiang istri. Sinten sing nyawang wong wedok gak nafsu? Ma taraktu fitnatan adarra 'ala rijali minan nisa. Kira setan aku lek ingin gawe gupuk wong Islam teko ngongkon wong wedok ndawakne rok wis bingung kabeh wong lanang iki. Sinten sing kuat? Ayo mriki ngajung. Enten tiyang istri mboten ndamel rok. Yo mesti ngene iku. Sinten sing mboten iya? Ayo. Maka karena itu niki lho, pentinge sing asmane nikah. Sinten sing dereng nikah yang mriki? Angkat tangan. Angkat tangan. Yang belum nikah angkat tangan.
Pundi sing derek nikah angkat tangan. Masih itu kenapa kok belum nikah, kenapa? Apa? Belum waktunya. Sing wis rabi lho, sing wis rabi. Sing ingin maneh. Oh, maneh sing durung rabi. Nggih ta mboten? Langsung dijawab nggih. Yang sudah menikah saja, sing ingin nikah maneh, apa maneh sing durung nikah. Mulane niku pentinge duwe bojo niku. Lek sampe ndelok bojo, apa maneh bojone wong. Kok nafsune memuncak, fal yarji ila ahli, kira Rasulullah. Bali oneng omah wis apa-apa no bojo. Lah lek go rabi, balik nang omah apa sing digoleki? Masuk goreng sabun. Lepas tuh. Saat ini ada kasus kan sabun bolong itu apa? Mulane kan solusi penyakit nisa niku yudul basor, meripate disalap tenganda, ditutupi kalian kacamata jaran. Tapi nggih jujur, kok peh nggih kacamata ireng ngoten nggih. Kok sik nyowa wong kiwa, padha mawon. Mulane kira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istata'a minkum ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu farjahu. Tiyang niku menawi sampun cukup dan nikah. Nek belum waktunya, yo ndang waktunya. Wedine slak karaben niku. Sebab dengan menikah saged menyelamatkan meripat saking nafsu. Dengan menikah bisa menyelamatkan yang namanya mohon maaf farj. Na'udzubillah, mulane Gusti Allah dawuh wa kullil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu farjahum. Wong sing iman lek ketemu sing duduk muhrim dikengken merem mripate. Tapi aja suwe nabrak lek numpak motor. Soale napa mahala minar rajuli wal mar'ah illa syaitanu salisuhuma. Lek enek wong lanang karo wong wedok kok berduaan, sing nomor 3 mesti mulane wong pacaran sing sepi-sepi. Mboten enten wong pacaran kok gak boleh sing sepi. Wong pacaran itu nggih ping tebu-tebu. Wong pacaran itu nggih ping warung sing remang-remang. Lek sing padang setane ngalih. Niku penggaweane wong pacaran. Na'udzubillah, lek dereng nikah niku zina niku gampang. Akhirnya enten sahabat nggih lapor ke Rasulullah, ya Rasulullah, adinli bis zina, kula pengen zina. Jadi semerep zina niku haram. Tapi izin dhisik kalian Rasulullah. Ditakoki kalau Rasulullah. Atau boleh umik. Kalau ibu kamu jadi PSK, ridho tidak? Mikir akhirnya, oh iya, li'anna nasa yarla yardonka. Soale jenenge manungsa kabeh gak ana sing ridho kalian penggawean zina. Kita ketika mau berzina, ayo iling. Oh duwe dari ibu dizina kalian orang lain, ridho tidak kita dengan perkara seperti itu? Mulane setelah itu sahabat itu ditarik, dadanya ditepuk, Allahumma tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Ya Allah,
Semoga laki-laki ini bersih hatinya dan bisa menjaga farjinya. Setelah itu sahabat itu menjadi sahabat sing paling khusyuk. Mulanya hati-hati kalian dosa zina itu. Az-zina ad-duyun. Zina itu dosa utama. Wong kok tau naudzubillah selingkuh karo wong liya, bojone selingkuh karo wong liya. Lek mboten wonten anake selingkuh. Lek mboten wonten putune zina. Illa bitaubat, kecuali lek tiyang niku sampun to. Mulane hati-hati kalian fitnah, apa fitnatun nisa wa fitnatur rijal. Sing wong wedok istri kalau sudah punya suami dijaga martabatnya, sing bapak-bapak sampun gadah bojo yo dijaga martabatnya. Soal zina niku dosa utang. Lek dosa utang pripun? Lek pernah ngelakoni mesti dibales kalian Gusti Allah. Mbuh bojone dhewe apa ibuke naudzubillah utawa anake taputune mesti enten sing zina. Lek mboten dandang ditobat. Tapi nggih jenenge zina, sekali zina niku rata-rata ketahuan. Niku lho pentinge awake dhewe niku ngati-ngati kalian babagan zina. Ya, kula niku sering penggerbekan ikut GP Ansor. Niku teng warung-warung remah, ketemu karo mbak-mbake ngoten niku. Lho ngoten niku nggih. Ya wis dicekel, ngulangi maneh. Dicekel ya ngulangi maneh. Soale pancen penak kira sing gawe niku. Sedintene niku minimal 5 juta. 5 juta ping 30 pinten? 150 juta. Lah setahun pinten? Mulane ayo awake dhewe menawi masalah zina syahwatun minan nisa sing sering-sering ngresiki ya niku saged kalian ilmu sing manfaat. Hadirin a'azzana wa a'azzakumullah. Sing pertama niku mau penyakit syubhat, sing nomor loro syahwatun minan nisa, sing terakhir syahwatun minal amwal. Dompet terakhir. Nyapa wong iku ngerampok. Kenapa orang itu korupsi? Kena opo wong kuwi sampai menggelapkan uang. Siji alasan. Goro-goro duit. Mulane Rasulullah itu meninggalkan pesan sebelum meninggal. Likulli ummatin fitnah wa fitnatu ummati amwalun. Kabeh umat Nabi niku gadah fitnah. La fitnah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku rata-rata senang duwe. Niki mulane pentinge awake dhewe belajar endi halal, endi haram. Ya apa lek kerja kok sampai menghalalkan segala cara, ora bakal sugih. PSK niku ket biyen sampai saat ini gak enek ceritanya menjadi orang terkaya di Indonesia. Padahal sedino minimal 5 juta. Perampok, pernah mendengar perampok itu dari wong sing paling sugih? Boten pernah. Soale sakwise ngerampok niku perkara haram, mengalokasikan dana yo mesti perkara haram. Perkara haram gampang jukume, tapi yo gampang entek. Ngerampok haram, digawe mendem haram, gawe tuku cah wedok haram, ngerampok maneh haram maneh. Akhire pripun? Mautuhu afdalu min hayatihi. Matine luwih apik timbang uripe. Lek tetep boten ditobati,
Yang lebih baik bagi orang seperti itu adalah soalnya menjadi keresahan umat. Mulai niki hati-hati ini kita semua dengan yang namanya umat. Mulai min asbabil muglak haram syai'i fil batni, termasuk penyebab terkunci pintu futuh kedekatan kita dengan Allah. Nyapo rizki ne awake dhewe kok sik gung lancar. Soalnya mungkin ada harta yang tertelan di dalam perut kita dari perkara sing haram. Dan itu mboten ditaubati, biasanya naudzubillah berimbas kepada kompeten di dalam pekerjaan. Akhirnya pekerjaannya aras. Lek mboten ngoten pingin sing paling ngarep piyambak, padahal dia tidak berkompeten di bidangnya. Akhirnya apapun cara dikerja, naudzubillah, sampai menjegal temannya sendiri, sampai naudzubillah nyantet. Kata ngoten niku, kata wong sing ape munggah pimpinan mati akhirnya. Gorok-gorok kon niku sing dipikir mulane gorok-gorok duit, lek mboten hati-hati malah awake dhewe mendapatkan kemurkaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Obate nopo obate? Obate niku pertama ridho kaliyan takdir Gusti Allah. Ridho mbok niku titik sing penting ridho bakal berkah. Lho Gus kula niku mboten saged ridho. Ridho niku angel. Oh berarti artinya kekunci. Berarti pripun bimujalasatil ulama, para kok karo masjid, para kok karo wong sing sregep ibadah. Nanti insya Allah lambat laun niku bakal tobat. Ku mesti tiyang sing panggaweane niku perkara haram matine sukul khatimah, saged bisa-bisa saja meninggalnya malah husnul khatimah. Ku mesti kiai kecilik sampai tuwek gak tau nglakoni dosa, dadak matine dadi wong kafir. Kata ngoten niku. Mulane mumpung tasik diparingi kesempatan, ayo awake dhewe niku belajar ridho kaliyan takdire Gusti Allah. Pripun carane? Cedhek-cedhek kaliyan masjid, parek-parek kaliyan para ulama niku semua saged mbentengi awak saking perkara-perkara sing maksiat. Pripun carane sing paling gampang? Niku mau, ayo bareng-bareng diucapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Niku diwaos dan isu insya Allah bakal atine niku selamat saking perkara-perkara sing Allah sing buruk. Mulane niki penting kula utarakaken sebabe napa? Lek sampun insya Allah ati niku resik nggih, awake dhewe bakal semarap hakikat. Hakikate urip niku napa? Ben saged urut niku lek obah niku berarti tanda wajibe kerja. Ibda nafsaka wa tasaddaq 'alaiha. Dimulai dari diri sendiri. Mempunyai uang wajib. Soale napa? Kabeh manungsa duwe sing jenenge ahliyah.
Ahliyah itu orang-orang yang wajib diberi nafkah. Lek wong lanang, lek sudah balik, iki mas-masnya pun balik derek. Sudah balik belum? Hah? Sudah. Berarti lek sudah balik, gak boleh meminta uang ke orang tuanya. Soale wong lanang lek wis balik wajib ngekei duit wong tuane. Berarti sampeyan sing kudu ngekei wong wong. Apa meneh pun gadah bu. Apa meneh pun gadah anak pun gadah bu. Putunya ki wajib awake dhewe duwe duit ben awake dhewe niku saged maringi nafkah. Wa kafa bil mar'i isman ayyuba'i'a ahya. Orang itu cukup dikatakan berdosa kalau dia punya tanggungan tapi ora diopek. Duwe bojo ora tau disandani. Golek butuh dijawil. Nah, ngene iki. Ini kita termasuk menungso sing paling mulane kita itu diperintahkan bekerja ben nopo ben angsal duit. Rasulullah niku nggih gadah duit, tapi duit sing barokah itu uang yang ditasyarufkan untuk meraih ridhone Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane dungane Nabi Daud alaihissalam niku enten teng surat As-Saff ayat 25. Jenengan eling-eling. Dungane Nabi Daud niku di dalam surat As-Saff ayat 25. Rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Lah kula hafal. Ya Allah, ampuni saya, berikan saya kerajaan yang tidak ada yang mampu menandinginya. Engkaulah pemberi yang sesungguhnya. Niku donga sing senengane dilafatkan kalian Nabi Daud. Akhirnya Nabi Daud menjadi raja yang terkenal, bahkan anaknya pun menjadi raja yang paling terkaya. Kaon sing iso nandingi sampai kiamat mangke gak bakal enten sing nandingi kerajaan Nabi Sulaiman. Mulane lek pengin sugih kaya Nabi Daud, sering-sering ngamalne amale Nabi Daud. Napa? Poso Daud niku insyaallah duit niku wis enek ae dalane. Lek mboten awake dhewe nggih putune. Lek mboten ngoten putune maneh. Tapi niki sampun terbukti. Mboten enten ceritane tiyang kok pun lazimah. Napa lazimah? Wis langgeng kalian poso Daud uripe nelongso. Mesti minimal orang itu akan menjadi orang yang diperhitungkan. Tapi jenengan kudu pilih. Wong lek diperhitungkan nggih niku kaya lampu. Lampu itu bersinar menyinari semua orang. Semua makhluk pasti dekat dengan yang namanya lampu. Mbuh niku laron, mbuh tawon padha menclok. Lek sing ngenclok jenengan tawon pripun? Dientuk ae. Niku sampun dados sunnatullah mulai zaman Nabi Adam sampai mangki kiamat. Enten sing jenenge musuh. Mulane masalah sugih niku takdir Gusti Allah, melarat takdir Gusti Allah. Sing penting wajibe awake dhewe niku kerja kalian ibadah. Lek sampun ngoten niku, mbuh niku mangke musuh, mbuh niku mangke kanca, disawange panggah setunggal. Kabeh makhluke Gusti Allah Subhanahu
Semoga kita bersama bisa mengamalkan dari doa Nabi Muhammad SAW. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an baru rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbal. Ben apa? Ben amale dhewe niku ditampa. Ben jenengan niku menawi salat duha ditampa. Ben awake dhewe cara niat sedekah ditampa. Ku mesti amal niku ditampa niku dereng mesti. Mulane ing dalam Al-Qur'an ada surat fawailul lil musallin. Enek wong salat tapi dilaknat. Salat tapi dilaknat. Soalnya no Allahu Akbar sing giling-giling dhuwit maneh. Akhirnya salate duduk gara-gara Gusti Allah. Lah amal sing ngeten iki belum tentu diterima oleh Allah. Mulane kecilik salat duha sugih-sugih. Kecilik maca al-waqiah durung sugih-sugih. Iso mawon seperti itu sebab amalnya belum diterima oleh Allah. Mulane niki mau kan awake dhewe membangun suatu bangunan sing diperhatikan setunggal nopo fondasi. Lah fondasine utama urip niku ikhlas lillahi ta'ala. Lek wong niku fondasine pun kuat, bangunannya nggih kuat. Tapi lek pondasine niku sampun roboh, bangunane mbok kena angin langsung hilang. Mulane ayo niku mau dumane Nabi Muhammad diamalkan ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Insyaallah uripe awake dhewe berkah. Angsal urip penak ning dunya, angsal urip penak datang akhir. Amin ya rabbal alamin. Terus apa nih sesi biasanya pertanyaan ya berdoa ya. Bukan pertanyaan biasanya gimana? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadhihi niyatis shalihah al-Fatihah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu syukran wa antum bil khair wan najah wallahul muwafiq illa aqwamut thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.